bro. Iya, kasus apa? Woman bro, luput ya. Hah? Kok iso? Wes, sampai lu kowe. Mana Oh, ya sudah. Padahal aku wis tahu loh. Weh, tenang nih. Ya tenan. Weh Dian, podo. Bisa jadi. Tos. Janji loka yen awake dhewe kena godha saiki rasakno uripmu nelongso makani anake wong liya mula awakmu sing kudune iso ngati-ati yen pindah kuwi ora waton wani rekoso setengah mati Pancen saya mumet mikir kahanan saiki nyawang bocah wadon kok saya ngreteli nganggo rok ning dhuwur dengkul raine kak kebak dempul marai utek mumbul dadi do pengen nyamuk enak apa meneh nyawang bocah sing padha yang jangan boncengan ngetapret nganti ora iso nahan nganti ditumpaki ning jero wang medan ora iso mikir tegone ra kelap tenan apa kaya ngono sik padha dikarepke tingkah pola bocah ikur manut putih ledeng padha ra dipikir apa resikone nek wis kebablasan angkara kok uripe janji loka yen awake dhewe kena godha saiki rasakno uripmu nelongso makani anake wong liya mula awakmu sing kudune iso ngati-ati yen pindah kuwi ora waton wani rekoso setengah mati rumono rasane opo sih tak kondohe kanca-kanca rasa padha bungae merga uripmu ra dawa ning donya wadon kuwi ora mesti iso gawe seneng ati yen kowe ra iso ngeteni carane nahan nafsuwe ngati mula padha dipikir rasa kowe padha jenengan wadon golek wedokan terus wadon mbok pangan mengko ajur uripmu merga tingkah polamu yen ra becik aja tumindak mendak rusak ora pas nasibmu tresno kuwi ora kudu nindakake hal sing saru manut sahan bisu omongane mbok kudu kowe kudu reti kowe kuwi menungso utuh baku ora waton numpaki wedokan sik rambutmu janji loka yen awake dhewe kena godha saiki rasakno uripmu nelongso makani anake wong liya mula awakmu sing kudune iso ngati-ati yen pindah kuwi ora waton wani rekoso setengah mati saiki rasakno nek bojomu meteng dhisik pendak dina bathukmu kuwi mbok isik-isik mumet mikir piye ling nguripi wedokanmu apa bojomu kok arep mbok pagani watu mula yen tumindak ora waton serem dijak tumindak kentu kowe waton gelem saiki mumerdasmu mergo tumindakmu dhewe ora ngira sik tok tumpaki kuwi geble Odar ora kowe le nek wis kahanane ngene kudu ngapet isih karo tangga teparone dadi buyer sirahe menompo kasunyatane bayi sik ning jero wetak kuwi kowe bapake janji loga yen awake dhewe kena godha saiki rasakno uripmu nelongso makani anake wong liya